PR yo aneh-aneh soal kok mosok kaya ngene. Gambarlah segitiga sama kaki. Yah, iki kucluk gurune iki piye? Gambar segitiga sama kaki kok yo angel kaya ngene iki. Guru rak marai, aduh, sopan santune kok yo ora ana iki piye. Wangel iki, nggih segitiga sama kaki ngene iki piye iki. Waduh, iki rak juntrung iki. Gurune iso tak pethuk yo gambar segitiga sama kaki. Mbok yo sama tangan ben gampang. Murid wis ning omah wis ora diulang malah ngajar jarak jauh kok gambar segitiga sama kaki. Lu tak coba iki lho jek angel iki. Segitiga sama kaki kok yo angel. Ya Allah. Wes bar angel digarap. Gambar segitiga kok sama kaki. Oh, jengkleng ki. Pangapunten nggih Pak, swantenipun mboten patos sekeca. Lah wong sing ora kepenak ki suarane kok dadak ngene iki apa pengaruh? Kene. Oh lah bocah iki uripe rong katek suwe iki rene ya. Lho patek suwe dengkulmu kuwi. Kowe muni apa ngapunten Pak, sewantene mboten patek sekeca. Lah ngoten mbok ngek-nekke iki ngopo? Kowe nek ambekani to. Kowe nek ambekan liwat irung. Paru-parumu manggone ning ndi? Ning dada. Ning dada kene. Lah kok ya benake to. Matane ra. Enak ngomongin mak ciut. Ati mange bojomu kae. Wah, aku moro-rono tak kira itu nek wong nggo serandal lewat ning kolah apa piye ngono. Mosok nganggo serat. Nganggo dastri mlaku keplek. Mbok enak niki kon nganggo BH. Ora, mlaku dulu keplek. Katam bisa ya amal ibadah ibu. Wis biasa. Jenengan ngaten iki. Nggih ngoten niku sami. Kabeh beda kali nggenku. Nggonmu, nggenku sing dadi mudin kematian iki bekas MC dangdut MC orkes. Lah nek nyarne. Nyar ora kalem ngono kuwi, bekas MC orkes. Kok nyar kok innalillahi apa iki? Lah MC nggonmu piye? Nggonku bekas MC dangdut tok piye? Masih bersama bareng-bareng dalam keadaan yang berduka ini. Aduh Gusti ya Allah. Kita semuanya hadir di sini untuk menyaksikan kepulangan almarhum yang terakhir. Siapa dia? Mas Andi. Wong iki sing mboten niku. Tak kolati. Nek mboten sing nyiarke sing mboten. Tasih wonten. Mbok kan mriki tak pertele sirahe. Niki saestu, Pak. Piye belenan? Kita sambut mayat yang terakhir ini. Siapa dia? Yo, kita sambut mayat yang satu ini. Mudine kocok. Mempunyai tinggi 170. Kula nuwun. Monggo. Masya Allah, mayate kaya ngene. Wah, mening iki. Sik. Sampeyan ten napa? Anu goleki abah topan. Jenengan putrane. Duh, sampeyan ki salah paham. Kowe iki bojone kula niki. Jenengan bojone abah topan. Nggih, aduh ojo mendelik, Mas. Mati aku. Anu, abah topan temen ndi? Tasik medal niku mau, Mas. Malah beneran. Loh, Mas. Aduh. Bongko iki aku kok. Lah nyapa? Sik. Sak jam lho. Aku kira jam-jaman lho, Mas. Harian. Ora Mas. apa-apa wis to njaluk 8.50 timbangane ning Dong Banteng. Aja ndek kene, Mas. Lah nih. Kok bojoku krungu. Sing ngene